Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hey there. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah dipun mulyakaken. Alhamdulillah, tuma alhamdulillah puji syukur tansah kawula aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang menapa kawula lan panjenengan wonten ing wekdal dalu punika tasih dipun takdir dening Allah sehingga sakit makempal kanthi meringeti kanthi hormat takdiman wa ikraman li habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kempal kawula lan panjenengan sami sesarengan kalih mandhapipun Jawa dadosaken rahmat ingkang dipun sok kalian Allah wonten ing dalu punika dadosaken rahmat barokah kawula lan panjenengan wonten ing donya saadah wonten ing akhirat amin Allahumma amin. Selawat serta salam mugi tetep tansah kawula aturaken dumateng junjungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitedah dumateng kawula lan panjenengan sami. Sehingga sakit bedaaken pundi margi ingkang hak lan pundi margi ingkang batil ganti agami Islam punika. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah dipun mulyakaken. Kranten dalu punika Jawa dalem nak seketik cerios riyin niki kados ingkang dipun dawuhaken kalih ba'dul ulama ulama niki nate dawuh kang nek ana udan niku awakmu iku mbok yao mbok ojo ngaup sing setunggile benten malih wong udan kok ora oleh ngaup. Akhirnya kali ulama niki debat mboten kanten-kantenan. Sing siji udan gak oleh ngaut, kranten udan utawi Jawa ingkang dipun kersakaken nek Allah ngedonga rahmat iki mbok yo tampani. Tampani rahmat itu. Lah kinten-kinten jenengan iku diparingi rahmat kali Gusti Allah purun to mboten, Bu? Lah jenengan kok melayu? Lho aku iki tak akoi. Ampun ya. Lha niki rahmat niki kang sampun dipun paringaken Allah ngaten. Jenengan tampan. Sing setunggile nggih ngaten. Lho, lha awakmu. Gini apa mboten? Mboten purun melayu. Nambah awakmu gak elok. Lha kene apa kok gak elok? Wong wis ngerti nek iku rahmate Gusti Allah kok mbok itak-itak. Nggih ta? Wis genah nek iku udan rahmate Allah kok mbok itak-itak. Elok to gak elok ngaten niku. Lah kaya-kaya kados mboten mboten elok. Mila peristiwa kados mekaten para bapak para ibu ingkang tansah dipun mulyakaken. Awet saking zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula niki wis gak ate gawe anu wong padha-padha awake remek. Kula wangun iki bakdal maghrib, menjelang maghrib nembe duki saking Jombang, durung piye-piye nemoni tamu jam 8 adus berangkat mriki. Mangkane sembung tutul rokok ini, mergo dereng tanah. Lungguh sak duwan iku wis 5 batang nggih mawon. Awet saking zamanipun Kanjeng Nabi. Niki wonten kedadosan ingkang kedadosan niki Masya Allah. Kranten apa? Kranten wonten ing wilayah Makkah utawi wilayah Madinah. Niki bener-bener terjadi kemarau sing begitu panjang. Kados dalu niki nggih ta? Kados cuaca sing sak mangke ngaten iki lho. Lah jenengan iki karena udan ngono seneng to susah jenengan? Seneng to nggih? Aku yo seneng ngajine cekak suwi-suwi.
Belum gitu sampean. Saestu. Lah kranten niki. Kemarau yang begitu panjang akhiripun di saat niku bertepatan kali dinten Jumuah. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhthubu fi yaumil Jumuah. Kanjeng Nabi niku nembe dalam kondisi khutbah datang mimbar sholat Jumat. Tapi ojo ditiru ya. Nalika Kanjeng Nabi minggah datang mimbar sholat Jumat, wonten setunggalipun tiang Badui niki langsung ngadep. Ya Rasulullah. Udu'u ila Rabbi. Ya Rasulullah, jenengan doake suwunke dhateng Allah. Kranten ya Rasulullah. Keluarga ingkang sampun wonten dhateng wilayah Makkah Madinah niki sampun carut marut. Kekurangan gizi, kekurangan sanes-sanesipun. Semanten ugi perbendaraan damel ma'am niki sedanten sampun telas ya Rasulullah. Lha nyuwun sewu. Ngantek pasiten niku meletek. Lemah niku meletake pun ombo. Niki nek mboten jenengan sunaken dhateng Allah, rusak ya Rasulullah. Saestu rusak tenan. Akhiripun dos pundi? Sing nyuwun Kanjeng Nabi, Pak. Sakel Kanjeng Nabi niku dos pundi? Ngangkat astelipun nyuwun dhateng Allah supados dipun turunaken mawi Jawa. Saestu dereng ngantos Kanjeng Nabi ngandhapaken astelipun Jawa sing wonten dhateng wilayah Makkah Madinah. Niki nyuwun sewu kondisi Madinah niki sak minggu muput dalam kondisi peteng. Jenengan wau lampu pecah niku bingung to mboten? Bingung. Sing anten anyar yakin gak nambah seneng. Lho ngapun iki terus pundi Madinah ngantos peteng dedet mboten kanten-kantenan. Jawa niku mboten kanten-kanten. Ngantos penduduk Madinah niki brok-brok sedanten. Sel niki artine banjir, mboten sel dodolan handphone ngaten niku mboten. Sel banjir. Suwine terus pundi? Sak minggu muput Madinah niku ngawon sel. Hayawan ternak katut kabeh. Apa-apa donya sing ana ning omah katut kabeh. Ngantos terus pundi penduduk niku nggih sami bingung. Ya Rasulullah, jenengan nek ndonga ampun kenceng-kenceng, kemandenen ya Rasulullah. Lha niki Kanjeng Nabi nek ndonga niku jenengan ukurane ndonga mandi ambek gak patek mandi jenengan seneng pundi? Seneng pundi? Ndonga mandi ambek gak patek mandi, seneng pundi jenengan? Gak patek mandi? Seneng mandi? Nek kemanden entek lho jenengan. Lho niki Kanjeng Nabi niki. Ya Rasulullah pun cekap. Setunggal minggu niki mawon ya Rasulullah pun ampun. Suwun ki dhateng Allah supados siang niki supados Jawa pun kok dipun kendelaken. Sakal Kanjeng Nabi nyuwun wonten ngarsa dalem Allah. Sakal Pak Madinah Makkah terang benderang kados mekaten. Lah kondisi donya niku Pak dalam kondisi sa'adat fiha al-ardu fakhrama yanjahir. Kondisi donya sing paling dipun senengi kalih donya niku nek mawi kawula lan panjenengan sami. Niki kula dereng pidhato niki nggih. Isih mukadimah niki. Pidhatone durung. Jenengan kira-kira ngaji pengen njaluk ngantek jam pira le? Eh? Mumpung malam Ahad iki karo wani sok ra dodolane pasar karo wani.
aja dilos-losno ya. Pun kula lanjutan. Milo kondisi dunia sadat via al-abdu fasra mayan jahit. Kondisi dunia sing paling dipun ajeng-ajeng kali kondisi dunia. Termasuk lemah sing kawulolan panjenengan pidek sambil dinten ini Pak Bu. Niku ngalap bebingah kanti sangat. Keranten gak ono ukuran barokah. Keranten gak ono ukuran kemegahan. Keranten gak ono ukuran sing ibaratipun yang punika saestu bading golek utawi mudi keluhuran ingkang ngalahke dening keluhuran saat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mawi wujud. Milo dipun dawuhaken kali Al Imam Ali bin Muhammad ibn Husain al-Habsyi bahwa idul khair mabsutah liman bayare. Hidangan-hidangan yang begitu mulia, hidangan-hidangan yang begitu agung, kondisi kados ing dalu punika dalam kondisi mabsutah liman bayare dipun gelar gedhen-gedhenan dumateng wonten ngarsa dalam kawulan panjenengan sami, khususipun damel sinten boten sanes mawi damel liman bayare tiyang ingkang saestu dherekaken mawi bebungah di saat wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika dipun peringeti. Jenengan sumerep ukuran mawaidul khair. Jenengan sumerep maksudipun hijangan. Kula niki nate dipun dawuhi kalih guru kawula. Al majlis idza tala dakhallahu syaiton. Kula badhe ngaji, Gus. Nggih, Yai. Engko nek ngaji muludan iku aja suwi-suwi. Ngaji mulut dan iku sing paling pokok, sing penting mangan enak. Mergo ngaji iku lek suwi-suwi, sing mlebu iku ora ukuran ngajine tapi akeh setane. Kenapa? Mergo ngaji iku lek sesuke kesuwen, tiyang niku sami ngantuk, tiyang niku sami gundel. Dadi ukurane ngaji ora patek suwe, niku nggih apik. Nggih to nggih? Setuju to nggih? Ngaji lek suwe-suwe niku nggih garai loro A. Loro A iki kenapa? Ngaji kok ora bar-bar. Oh, ngaten. Makane ngaji iku sithik singkat supel sing penting berisi, ngaten mawon. Gak perlu dawa-dawa, Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kados ngaten iki jenengan jawab diantar ngaten iki. Kula lan panjenengan layak bangga menjadi bagian umat Kanjeng Nabi. Kranten napa ba'dul ulama dawuhaken kama fi kifayatil adkiya dipun gambaraken dateng kitab kifayatil adkiya ulama dawuhaken wa hukiya an ba'di annahu yaqul diceritakan kados napa seorang ulama dawuhaken innali jawan musrifan li nafsi aku iki lho duweni tangga tanggaku kurang mbethike mboten kanten-kantenan lemen mbethike. Tapi faida mata teketika tonggoki dalam kondisi muti beten kanter kantenan. Tapi di saat dia mbak ini dalam kondisi kapundut ro'aitu fil manam fidari salam dada aku ini ngerti nek tonggoku ini sing biyetik ini pas naliko kapundut kok delalah kersane Gusti Allah kok dipanggonake Allah tonggone swarane pun Allah. Koni lah, Kang, nopo, jenengan rumah sakure tuh dunyo kian kok biyetik ngono, makanya jenengan pak, ono wong bertik aja cuman pak itu, gitu kan? Ono wong bertik aja cuman pak itu, jenengan orang ngerti jerone hati kok, gitu? Mungkin, sing jenengan sawang lah doyire mawon, mongko tuh wong iki kare opo sing dadi pungka, pungkasane nggih pungkasane akhire dipun tangkleti fasal tuh tak takoni ya fulan bimadil tafiha sebabnya apa awakmu kok iso manggon to ning swarga wis enak-enakan ngene ibaratipun wong gayane wong saiki canom-noman muda foya-foya muda apa muda foya-foya tua kaya raya mati masuk sur
surga, surga ini baik. Lah surga kok kapling kaya ngono kok. Kenapa? Isih enom awakmu foya-foya. Tuwa awakmu njaluk sugih. Mati njaluk mlebu surga. Lah iki lak surga mbok kapling dhewe. Nggih. Sing kaya-kaya kok sing ngapling kok sampean dhewe gak elok. Akhirnya terus putih jawabanipun si lari si mendek kalau wau simpel jawabanipun aku iki tahu krungu nek kanjeng nabi dawuhipun man shalla alayya farafa'a sautahu taqala aljannah alhadith au kama qol sing sinten mau sholawat marang aku utawa krungu sholawat sing dipun sampai akan kalih umatku marang aku terus dijawab kanthi jawaban sing banter mongko wong iku fa insyaallah dipun ganjar dakhalal jannah amin Allahumma jangan pengen mlebu surga ta neraka le surga rumangsane jenengan besuk enak ngono surga iki surga iki ana gak enak nggih to nggih iya surga dunia nanti kau jangan kumpul mbak bojo ini kau enak tapi enak mbak gak enak ya kayak enak atau gak enak ya akhir gak enak ya dua mengi mau nak kita akhir dua mengi wae makanya cepet mati enggak ngerti makanya ngomong saya untuk matang para bapak para derek yang kang tansah dipun mulia akan pun dan lu niki aku tak mulai ngaji mau lu ngaji wes yo aku tak ngaji dan lu niki mau saya mukot dimah kok ngaji ini 10 menit ngono ae. Didoai rampung. Mateng para bapak, para ibu ingkang tansah dipun mulyakaken. Peringatan zikra Maulidir Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punika merupakan peringatan yang tidak sekedar kula lan panjenengan itu untuk menjelaskan menguraikan betapa mulia nanipun mulyanipun kanjeng nabi seandainya ukuran daripada kemuliaan nabi punika diceritakan niscaya tidak ada satupun kawontenanipun teng donya niki badhe saged mengungkapkan ukuran kemuliaanipun kanjeng nabi secara tuntas seandainipun keutamaanipun kanjeng nabi dipun tulis mawi ndamel ukuran segoro banyu segoro semuanten dateng seganten godong-godong semuanten dateng dunia seganten dipun sempal didamel nulis untuk menulis ukuran daripada keutamaanipun kanjeng nabi ini saya tidak akan pernah selesai kanten ulama dawuhaken la ya'rifu qadra muhammadin illa rabbu muhammad uang itu gak bakal mampu untuk mengikur seberapa besar atas kemuliaanipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek boten ndat sing dadosaken kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mila kanjeng Nabi punika Pak Bu dipun lahiraken dalam situasi dan kondisi yang tepat di saat yang tepat dan di tempat yang tepat. Saat yang tepat maksudnya terus pun di kranten wilayah ingkang wonten dateng jazirah Arab. Jenengan sumrep jazirah Arab. Kulone merik sithik yo. Kulone merik jarak setengah kilo kok merik ngono po. Gampangane ngono wae lah. Jenengan bayang-bayangke terlalu anu, dawa. Kranten wilayah jazirah Arab termasuk daerah Romawi termasuk daerah Habasyah niku zaman riyen dalam kondisi kekurangan dalam hal masalah mental kekurangan dalam hal masalah akhlak lebih-lebih kekurangan dalam masalah keilmuan milo peringatan di saat zikra maulidi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawula panjenengan iki tidak sekedar untuk memeringati tentang sosok daripada
kepada baginda Nabi, tapi di balik itu kulolan panjenengan justru dituntut bahwasannya di saat peringatan Dzikra Mailidin Nabi lahir pula sebuah peradaban yang mulia. Nilai-nilai luhur ingkang sampun dipun asto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilai-nilai luhur niku isine napa mawon? Di saat situasi dan kondisi memang kondisi dunia begitu begitu sangat membutuhkan sosok Kanjeng Nabi yang wujud kanthi dipun lahiraken, tujuanipun napa? Supados untuk menselaraskan dan menyelamatkan umatipun, sedanten lapisan saking beberapa titik sing wonten dateng dunya khususipun umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak teko Kanjeng Nabi nang umat niku atik awe-awe kok neraka, gak teko. Mila Kanjeng Nabi dipun lahiraken wonten ing wilayah sing tepat pundi niku? Wilayah Arab. Dene opo kok mesti Arab sing digawe tujuan? Lah ngono ta pertanyaane? Dene opo gene wong kok sing pertama kali yang dipilih oleh Allah untuk mendampingi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tak lirik-lirik mau iki. Kok gak ono ireng-ireng ngono? Boten Pak, boten saestu. Asli ngempet ki mau tuk omah iki urung ngombe kopi. Gak ono kopi urung tak ombe. Ora Pak, ora saestu. Wis jae. Pun. Kene apa sing dipilih kok mesti kok wong A? Wong A. Padahal akeh saka golongan bangsa liya. Jawabanipun napa? Jawabanipun li anna qulubahum aqsa minas syukra. Jawabanipun kranten wong Arab iku atine luweh atos tinimbangane watu sing paling atos. Tak baleni meneh. Kene apa sing dipilih untuk mendampingi Kanjeng Nabi kok wong A, wong Arab? Li anna qulubahum aqsa minas syukra. Kranten atine wong Arab iki luweh atos tinimbangane watu sing paling atos. Jenengan butuh bukti mboten? Tak buktekno lah, ngono wae kok repot. Pokoke kopine teko ngono. Boten. Asline nyisirae mondok plong ngono mau. Pun gak lanjutno. Bu, ngaji nek metenteng gak cepet mati. Mbok digawe nyantai-nyantai mawon. Nggih ta? Nggih. Geniyo kok wong Arab. Bayangan kula lan panjenengan kranten Kanjeng Nabi niku. Di saat dalam kondisi intisarut dakwah wonten dateng wilayah Makkah 13 tahun iku gak ngantek ngluwi saka 313 wong. 313 padahal iku 13 tahun. Padahal sing 10 tahun tok nggone Madinah tok. Wong iku saka umat saka sahabat ngantek 124 ewu. Kok gak nyaut lah Pak. 124. Lah iya ngono to. Lesune bareng-bareng ngono lho. Kok yo mangane bareng-bareng nek ana tapi. Pun kula lanjutaken. Milo nek wis dalam kondisi kados mekaten pikiran kawula lan panjenengan sami. Dituntut lho wong Jawa niki lho, wong Jawa padahal ukurane durung ketekan Kanjeng Nabi blas, nggih ta, sahabat durung padha entek, tapi geneo untuk ukuran islame wong Jawa kok jauh melebihi
daripada bangsa-bangsa Arab. Nggih napa nggih? Islame wong Jawa gede. Ternyata, Pak. Ternyata di masa akhir daripada para sahabat, ternyata ana Muawiyah sing wis mlebu tok nggone wilayah Jepara. Ngono lho. Makane kula panjenengan sami. Urung mlebu tok Tuban, isih Jepara. Isih mlebu tok Jepara. Makane kawula lan panjenengan sami lah bayangan kula lan panjenengan sami. Ya Allah. Ternyata ngono ya prosesi. Iya. Sing ngomong niki mboten kula sing ngomong niki. Au kama qala sayyiduna wa murabbi ruhina guru kawula Rama Yai Maimun Zubair. Dipun galih malih kali panjenenganipun putra mantu inggih punika panjenenganipun Rama Yai Zuhrul Zuhrul Anam nalika ngaos dhateng Purwokerto. Lha ngaten. Sinten punika Sayyid Sayyid Khalid. Mila yang menjadi ukuran kawulan panjenengan sami. Bagaimana proses pengislaman kok ngantek kawulan panjenengan sami iso makmur kados mekaten. Padahal nek diitung kawulan panjenengan menggunakan perhitungan secara nalar akal kaya-kaya gak mungkin. Kaya-kaya gak mungkin. Sing arep ana Kanjeng Nabi entuk masa mung sakmono wong Jawa ora didugeni Kanjeng Nabi tapi justru masane kok jauh lebih besar. Lah ngaten to Pak nggih. Berarti nopo? Kula niki nate pireng dawuh di saat kawula tatik dateng LPBA. Jawabanipun Gusti diwonten ulama Mesir engkang dawuhaken karanganipun saking Sayyid Mahmud Abbas Aqad, seorang guru besar daripada Al-Azhar University. Beliau dawuhaken napa dateng setunggalipun judulipun kitab Al-Qariyatu Muhammad, kecerdasan seorang Muhammad. Kecerdasanipun Kanjeng Nabi niku dalam mengatur tatanan strategi. Kanten 13 tahun tahun di Mekah mengalami satu bentuk jalan buntu. Milo Kanjeng Nabi ngantek datang wilayah Madinah. Hijrah dari Mekah ilal Madinah. Proses-proses di dalam penyebaran niku ngantos dumugi datang wilayah Nuswantara, luweh-luweh ngantek mlebu tok nggone wilayah inggih punika Jepara. Jawabanipun seorang daripada guru besar University Al-Azhar, jawabanipun napa? Simple. Li'anna fi qulubihim riqah. Gawe kopi tenan kan. Sampeyan gak diharap. Ya engko aja ilang ya. Tak ngono. Ngaji ku gak patek nemen-nemen kan. Ngaji nemen-nemen ya sampean moro di omah wae balak kitab ngono ya kan. Ini kita tahu bu ya, musuhkan bu sawang. Sampai tak akan merem sedilok ya ragu. Lah ya ngono toh. Mulai ya ngombe ya ragu. Pun balik ya. Jawabannya pun. Li'anna fi kulubihim riqah. Jawabannya pun. Wong Jawa gak patek butuh kanti rawuhipun niku kene apa? Mergi cukup sangka penerusé Kanjeng Nabi tok wae. Iku cukup. Mergo wong Jawa atine luweh alus, atine luweh iso nrimo dibandingno ambekan golongan Arab. Paham ya niki? Li'anna fi qulubihim riqah. Mergo atine wong Jawa niku alus. Wali anna fi qulubihim khusuna. Tapi nek atinipun tiyang Arab niku kathah ingkang juhud. Sumber juhud jenengan? Pengingkaran. Pengingkaran. Wong Jawa kita paling gampang enak-enake wong. Diomongi saiki
ngandelan nggih to nggih? Ngandelan. Mangkane nyuwun sewu. Di Lukas wayahe kampanye jenengan dolor ana ya melok rono. Pokoke entuk amplop ta ngono. Kayak amplop petok rasa kayak isine. Gak aku rapi ngomong masalah pemilu-pemilu. Hop aku, muda aku digerbengi ambekan baju free aku. Ora bagian kula ngaten niku. Kula bagiane wis bagian ngene-ngene iki wae. Pun. Akhire nopo? Mangkane wong kula lan panjenengan sami. Cukup dadi bagian saka wong Jawa iku layak untuk berbangga diri. Kranten nopo? Wong Jawa ketok Jawane. Wong Jawa kudu duduhno dalam hal masalah adat istiadat iku. Mangkane nyuwun sewu. Lantaran saking pendahulu-pendahulu kawula lan panjenengan sami, bagaimana mendidik dumateng kawula lan panjenengan sami, bagaimana mengarahkan dumateng kawula lan panjenengan sami dalam hal untuk mengenalkan ikilo ajaran, ikilo risalah ingkang sampun dipun asto kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ngantek saged dugi dateng kawula lan panjenengan sami. Tak takoni. Kanjeng Nabi dawuh, "Sallu kama ra'aitumuni usolli, sallu salata sira kabeh. Kama ra'aitumul katone padha ningali sapa sira kabeh, ni ing ingsun usolli hale salat sapa ingsun. Awakmu salata kaya dene awakmu nyawang aku dalam kondisi salat." Tak takoni jenengan. Sing dawuh niku lak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah dateng kawula panjenengan sami. Awakmu salata kaya dene aku nek nglakoni salat. Padahal kula jenengan niki nate sumerep Kanjeng Nabi ta mboten? Terus jenengan saged salat niku sing ulang sinten? Jenengan saged salat niku sing sang ulang sinten? Yai. Yai Al-Qur'an niku disebutno ta mboten? Gak cukup disebutno cinten innama yakhsallahu min ibadihi ulama innal anbiya lam yuwarisu dirhaman wala dinar wa innama warasu al ilma. Nabi-nabi niku mboten waris Pak, dumateng tedhak turunipun ingkang arupi donya mboten. Mboten maris ingkang arupi kekayaan mboten. Mboten maris ingkang arupi sertifikat akta tanah mboten. Tapi sing dipun warisaken arupi ilmu. Bu, jenengan diparingi warisan tanah ambek diparingi warisan ilmu seneng pundi? Heh? Diparingi warisan wis 3M sing sitok lemah 10 hektar sing sitok ilmu jenengan milih ndi? Kabeh 10 hektar to 3M? Kabeh sekali loro karone iki elekan sampean kon milih sak sitok lah milih kabeh arek. Lha nek Kanjeng Nabi niki lah dalam kondisi dos pundi? Lam yuwarisu dirhaman wala dinaran wa innama warasu al-ilma. Tapi ingkang dipunwarisaken ingkang arupi ilmu. Milo ilmu ingkang saking Kanjeng Nabi mandhap dateng sahabat. Sahabat mandhap dateng tabi'in. Mandhap malih dateng tabi' wa tabi'in. Mandhap malih dateng ulama al-amirin. Kula lan panjenengan iki saged sumerep mergi wonten sing nuntun yakni min jumlatil ulama ila amilin. Lah ngaten ta nggih? Mila nek kula jenengan wonten sing nuntun saking min jumlatil ulama ila amilin, hitungane kawula lan panjenengan. Lah ngene. Berarti tonggone saben-saben desa ikulah ana sing dituakno. Lah ngono ta nggih? Nggih to nggih. Kira-kira jenengan sing dituakno to desa iku ya ngerti? Heh? Lho tak takoni jile ra krungu jawabane. Pak, jenengan iku lho
sekwe desa yang ngerti sapa? Gitu kami tua. Kados ing samping niku lho Pak. Rumah ya Pak ya. Jenengan niku saru nek gak ngrumat Mbah Wong Solo niku Pak. Nggih ta? Mbah Wong Solo Ustaz Dunung notok Pak ya, kilas ngono wae. Mbah Wong Solo niku namanipun Mbah Abdurrahman, sing setunggalin niku Mbah Kimpul. Ngaten nggih. Mbah Kimpul niku namanipun Mbah Hamzah. Kadiarani Kimpul niku napa? Maksudnya Ki Mulya Puspa Puspa Aji. Niku sami-sami saking Mataram. Pun jenengan nek pengin sumerep lanjutane para ning omah nggo gula kopi. Kula niki penggawean kula ziarah teng mriki, Pak. Penggawean kula ziarah teng mriki, cuma kula di saat ini aku buat nanti ini aku tapi orang dijeboli kok yang ini aku orang dijeboli ini aku sama aku megah rono ini aku ya ada uang liwat ini aku ada aku buat gini anak undang gue sepatu ada wain jadi gak tak didoh ada aku keroan lah Pak, keroan keroan, kok waktu ini aku jadi anu ini waktu ini aku waktu andesit kurune aku beda Pak bos aku gak ngaji masalah makam aku ngaji masalah maulid. Mbok jengkon iki takno makam wae Mbak. Dolan ning omah ngopi bareng mbak aku. Ngono wae. Pun kula lanjutaken. Milo di saat ketika Kanjeng Nabi mewariskan dalam hal masalah ketatan keilmuan. Napa ingkang dipendhawaken kados ing dalu punika kawula lan panjenengan kanthi meringati zikra Maulid Rasul dipendhawaken. Syahrul Atha wal Madad wa jannil ladzi yastamin. Bulan Maulid adalah syahrul ato, bulan pemberian Allah secara langsung. Wa syahrul madad, bulan hadiah. Wa yalil ladzi yastamit, bila sinten mawon ingkang berharap supados napa ingkang sampun dados hajatipun, fa insya Allah dadosaken makbulah. Laisal maksud min hadil ijtima'at mujarad al ijtima'at wal madahir. Kawulalan panjenengan kumpul kados ing dalu punika saestu boten semata-mata kranten kumpul kawulalan panjenengan boten kok gadhah boten gadhah tujuan. Kawulalan panjenengan kumpul dateng mriki bal anna hadhihi wasilatun syarifah ila ghayatin syarifah. Kumpul kali panjenengan sami dateng mriki keranten acara maulid niki saged dadosaken kawula lan panjenengan sami sebagai perantara untuk menjebatani kawula lan panjenengan pikantuk kemuliaan ingkang luar biasa. Goro-goro maulid tok niku lho Pak, goro-goro maulid tok tak kandani jenengan. Goro-goro maulid tok uang iki ngantek dadi lan bungae dunya kanti akhirat. Maulid iki sarate kaya piye to? Wis jenengan iku kan tansah hubun Nabi. Wujude kawula lan panjenengan cinta dhateng Kanjeng Nabi terus mudi. Bagaimana seseorang bisa dikatakan cinta kepada Kanjeng Nabi kalau mereka tidak mau berkorban? Cuma bentuk pengorbanan kawula lan panjenengan sami dhateng Kanjeng Nabi. Ukuranipun kawula lan panjenengan iki kira-kira dipun utus untuk mengikuti nopo sing sampun dipun lampahi Kanjeng Nabi, nopo untuk mengikuti zaman yang terjadi datang zamanipun Kanjeng Nabi. Tak takoni jenengan, milih ndi jenengan kira-kira? Pak, ora ana jawabane beles. Dik, saiki ditokno ngono. Wah. Disumbani lambene mbak ngerokok. Saya mau tak urut pikirannya. Ada. Kulon jenengah niki kira-kira dituntut untuk mengikuti nopo sing dados lelampahan nipun Kanjeng Nabi. Nopo kulon jenengan dituntut untuk mengikuti nopo sing sampun kedadosan datang zaman nipun Kanjeng Nabi. Ora ono jawabane.
lelampahanipun Kanjeng Nabi ta? Cuma lelampahanipun Kanjeng Nabi apa to jenengan yo sanggup? Lah gak sanggup. Aku seneng nek jenengan jujur-jujuran kaya ngene iki. Padha wae aku yo ora sanggup. Milo padha-padha gak sanggupe, kula jenengan iku gandolan sarunge Mbah Mbak Yai Imam Musolli mawon. Kene apa? Mergo sing disepuke teng mriki. Karek ukurane nek Mbah Sarnek bebetane Mbah Yai Imam Musolli nek gak bapok bar ngono ae. Ngaten. Milo dumateng para bapak sederek ingkang tansah dipun mulyakaken. Kene apa to? Kula jenengan iku kok diutus untuk mengikuti dari jejak yang menjadi penerus kali Kanjeng Nabi. Kranten sing iso nyelametaken urusan dalam hal masalah donya iku gak ana liya. Donya iku iso makmur kranten ana sing makmurno. Napa sing makmurno? Inggih punika napa ingkang sampun dipun syariataken Rasulullah wa Maulana Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Milo Kanjeng Nabi sangat memahami datang posisi kawula lan panjenengan sami. Kanjeng Nabi nate dipun tangreti ya Rasulullah. Kinten-kinten syafaate kanjenengan niku damel sinten to ya Rasulullah? Syafaati li ahlil kabair. Syafaatku iki takekno to gune wong-wong sing ahlil kabair. Sapa? Wong sing kakehan dosa. Lah kula jenengan kakehan dosa ta mboten kira-kira, Pak? Padha ya. Plek, kanca plek berarti jenengan bae. Kenapa? Wis gak mungkin kawula lan panjenengan sami. Apa berharap pada tu satu anfusakum wa alamu bimana taqwa? Janganlah kau menganggap diri kalian dalam kondisi aku iku wong sing paling suci, Pak. Urusanane. Masalah kesucian itu gak urusannya gak wilayah ya wae dhewe. Kesucian itu wilayah Allah. Cuma wong iku digawe, wong iki memang digawe model bentuke kaya ngene. Wong iki digawe memang model bentuke kados sing kaya ngene. Tujuane napa? Ana susah, ana seneng. Ana sing bener-bener nyuwun sewu basane mondok kosro, melarat ana sing sugih. Tujuane apa? Sing memang dalam kondisi rekoso cek banget oleh eling ambek Gusti Allah. Gusti Allah. Sing sugih yo nambah banget oleh eling. Eling itu kene sing sugih yo eling tenan. Eling, Pak. Eling nek wis lara ta katai. Eling. Wis jekil-jekil kekarawan ya Allah tobat Gusti, tobat kula. Lah malaikat kok bujuki kaya ngono, tobat apa kencekno wajah but wae kesuwen. Ngono malaikat iki. Tobat kok bolak-balik tobat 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 wae. Wong tobatem ya wis ngerti nek sambel iku pedes, isih doyan wae kok wujute. Ngono. Wong tobaté wong Jawa iki lek tobaté tobat tomat, sedelok tobat sedelok ku. Umat, jenengan ya sadar nek ngono. Kula ya wae wae. Bila dumateng para bapak sederek ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Nek kawula lan panjenengan dalam kondisi sing bentuk modele kados mekaten. Syafaat iki nek wis model memang dumrape dipun paringaken dhateng ahlul kabar. Niki kawula lan panjenengan nyuwun sewu. Nyuwun sewu nek terus pundi? Amrat, Pak. Amrat untuk mendapatkan realisasi apa sing dados kebutuhan jenengan? Gusti kula jenengan panjenengan dateng swarga antep berat. Kenapa? Ora ana sing ngarahno, ora ana sing digawe gandolan. Mila gandolan yang paling pokok kawula lan panjenengan sami luwih-luwih urip tunggone mangsa akhir zaman sinten sing akeh-akeh aksir alaikum bisolati ala nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ngakehno maca selawat dateng Kanjeng Nabi. Ngakehno sping pira? Gak usah dadi ukuran. Gak usah dadi ukuran. Tapi apa kok ngono? Mergo Kanjeng Nabi niku sampai detik niki nek ndongake dateng kawula lan panjenengan sami saestu gak ana leren-lerene, Pak, Kanjeng Nabi niku. Tahlil wae sampean ngono. Ya sumerep Kanjeng Nabi.
tahlil iku sing tepat kok musala atau masjid anjang sana ngono ku. Tahlile mu ora kok tok ning pinggir atan. Iki pirsa Kanjeng Nabi. Kok jamaah rutin istighosah. Istighosah kubra bil mujahadah. Pirsa Kanjeng Nabi ngaten iku. Wonten malih. Ya Allah, sampean bar sapa tok ning masjid bar jamaah. Ngono ku yo muwon tolo sampean iki. Ngandok wong loro ya kantek dulang-dulangan. Iku duwe bojo, Pak. Ngono ku yo ana ndok kene iki. Gak bahaya ta? Gak yakin tok legal bang gak ana sing model ngono, Pak. Aku yakin. Wong Tuban api-api kabeh, Pak nggih. Nggih. Yo kudu tafaulan wa tabarukan ta ndonga sing api lah, Pak. Aja kok sing ogah-ogah, berharap kemudian kaya ngono nek dijabahi bisa lah tenanan piye. Lah ya sora. Makane kawula lan panjenengan sami, Kanjeng Nabi nek dalam hal mendawuhkan sing model kados mekaten, mila nyuwun sewu, tiyang ketika sampun wonten bayang-bayang ukuran akhirat, bayang-bayang ukuran kematian, niku sampun menyelimuti dateng pikiran kawula lan panjenengan sami yang menjadi tolak ukur lah ngaten, Pak. Aku mati iki ra ngerti batese umur. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mbok tunda sak menit kowe ya ora kenek. Kowe malaikat iku ora iso kompromi. Mbok jak kompromi gak kenek. Walaupun sampean sodori proposal ngono ku yo tetep gak iso proposal. Tetep gak iso. Wong proposal malaikat ra ngerti proposale sampean kok. Akhire terus mundi. Kula lan panjenengan diwanti-wanti. Kalih dawuhipun kados napa ingkang sampun dipun dawuhaken kalih Al Imam Ali As-Sadhuti. Beliau dawuhaken, ya tajallam Allah bi ismil muntakim fi yaumil mahsyar. Benjing saat itu kawulan panjenengan sami. Somben bareng-bareng ya, Bu. Bu. Bareng-bareng ya. Gulai Nabi Adam. Tenan to, Kak? Janjian to ndi? Alun-alun di Bundaran Sleko. Taman Sleko wis sampean. Ngono ya. Tanteni ning kono sampean barengan. Padha-padha nggawa gendera liwaul, liwaul Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha to nggih. Gawa bareng-bareng. Ketika sampun motor to ngene, Nabi Adam, ya Adam, isfa' lana ila rabbik. Sunake datang Allah. Jawaban pun Kanjeng Nabi terus mekaten. Artinya nabi-nabi mulai Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa ngantos dumugi datang Nabi Ibrahim, apa to iso maringi syafaat? Saged. Lah kenapa kudu gak iso maringi syafaat ki mau? Mergo saking wedine dateng ngarsa dalem Allah ngantek lali nek piyambake niku asline saged paring syafaat tapi gak eling. Ngono lho. Mangkane wong iku nek dalam kondisi khawatir apa-apa iku lali kabeh to nggih? Nggih. Ya tunggale bapak-bapak ngene iki ya kula nek disenani bojo wis langsung goblok dodok ngene. Kenapa? Ngono tenanan. Sampeyan ya ngono Kang ya. Wis nek bojo ya ngono ya. Wah, aku jujur-jujuran ulang wis. Wis nek bojo ya apalan Quran rasane coplok kabeh. Kenapa? Mangane kula. Sampeyan nek ape nyenani aku dosa padha mek nyenani Al-Qur'an. Ngono. Mangane lha kula. Mangane jeneng menemen nek nyenani aku. Nyenani aku padha mek maido Al-Qur'an ngono wae kula. Ya ora iki berlaku untuk bojoku tok ora berlaku untuk uni liyane. Rakuto liane tutuki malaikat tau. Pun, kula lanjutaken. Lah akhir jawabanipun Kanjeng Nabi yo. Aku tak suwun ketok ngarsa dalem Allah tak paring syafaat. Sakal Kanjeng Nabi dalam kondisi fayas judu tahta dalikal arus. Sakal Kanjeng Nabi sujud wonten ngarsa dalem tok ning isari arus. Nyuwun ngarsa Allah. Allah bingung, Pak. Ya Muhammad, apa sing gua lakoni ya Muhammad? Irfa rasak, angkat sirai panjenengan Muhammad. Aja kaya ngono ta, Mat. Aja kaya ngono. Angkat, aku iki gak tega. Nek sampeyan ngantek dosa-dosa gara-gara sampeyan njaluk syafaat. Wasfa tu syafa, wasallatu o, sampeyan nyuwun syafaat
dadi panyuwun sampean mesti tak ijabahi. Lho ngaten jawabanipun Allah. Kenapa? Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak wa laulaka ya Muhammad ma khalaqtu ma fi ma wa khalaqtu kali ajlik. Seandainya tanpa adanya engkau Muhammad, gak pernah kami jadikan dunia, gak pernah kami jadikan cakrawala, gak pernah kami jadikan apa yang wujud di atas langit dan apa yang tertimbun dalam bumi. Wa khalaqtu kali ajlik, semua aku jadikan karena aku ridho akan engkau duhai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milo kula jenengan gandolan tok nggone Kanjeng Nabi wis masyaallah. Singkat cerios wis Pak ya gak usah suwe-suwe. Singkat cerios piye to Pak? Wis pedhot Pak temane. Singkat cerios piye to kedadian iki Islam kok ngantek gumelar tonggone Jawa ngantek iso model kaya ngene. Sing gawa sapa? Sing gawa ya ulama. Melalui milo perkembangan Islam itu bisa berkembang ngantek tonggone Jawa dikarenakan ada sistem kawin si kawin si kawin silang kok siri leh. Seneng transiri. Silang. Siri wae senengane yo. Aja siri yo. Aja siri tenan lo yo. Aja siri. Wes wani yo. Terang-terangan ngono wae. Aja siri-sirinan lah. Ngene yo. Pun dengan adanya sistem kawin silang. Kawin silang sing terjadi bagaimana? Sistem kawin silang itu tetap sing dipun gaet dengan melalui dari beberapa kerajaan yang ada. Ngantek dumugi datang mriki Pak, ingkang kaping akhir sampun dados pidhato kawula. Tulung Pak nggih, kula nyuwun setunggal sing wonten datang wilayah mriki. Ana kali gedhe to daerah kene, daerah kene Pak. Aku iki goleki kali Sambang sing ana te daerah kene iki durung ketemu. Cuma wilayah ini wonten ngantek engkok tembus tak guna itu tunah merga iki hubungane sing paling sepuh dibaring Mbak Kalibang gak sepuh iki sepuh mriki Pak nggih iki Mbak Wongso. Mbak Wongso niki nggih Mbak Wongso niki iki riyen merupakan prajurit beten anu nggih, beten pangeran nggih, prajurit saking Mataram sehingga dalam hal masalah pelarian riyen daerah mriki kan tasik kawastanan naminipun Bogor Kerep lho Pak. Bogor Kerep iki mulai kana lho Pak. Kelurahan Gedeng Ombo nganti tekan Pakahi Bogor Kerep dene. Lah mriki niki pun megilan alas to. Kula gadah saminipun gadah datanipun. Nah sehingga posisi saking beliau niki seorang prajurit niki akhiripun ora kok tekone barengan kali Mbah Kipul niki mboten barengan. Tapi Mbah Kipul niki jedah beberapa tahun akhire ngantos ngawula. Dadi iki ora lanang wedok, lanang kali-kali. Lanang kali-kali. Setunggal naminipun Mbah Abdurrahman, sing setunggal naminipun Mbah Mbah Syafiq, setunggal naminipun Mbah Wongso niku Mbah Abdurrahman ingkang Mbah Kimpul Ki Mulya Puspo Aji niki naminipun Mbah Hamzah. Pun kula kinten cekap napa kita kalau aturaken mungkin era mahtamah jenengan badhe taklet kali kula mumpung kula tasik teng mriki tak buka blog enak-enakan laten monggo jenengan tangkretaken wala aku minggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.